wa an Mu'adz bin Jabalin lan di den riwayataken saking sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akhoda ngalap sapa Kanjeng Nabi biati kelawan astane Kanjeng Nabi lan biati kelan astane sahabat Mu'adz yauman endrem suci dino wakulan dahu sapa Kanjeng Nabi ya Mu'adz sahabat Mu'adz wallahi demi Allah ini temen ingsun iku la uhibbuka nyekti demen sapa ingsun ka ing sira wala tadaanna mongko aja tinggal temen sapa sira fi dhuburi kuli salatin ing dalam sawise saben-saben salat antakulang yen to ngucap sapa sira ngucapaken Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma rusi Allah a inni mugi paring pitulung so panjenengane ingsun ala dzikrika ing atase zikir ing panjenengan wa syukrika lan syukur ing panjenengan wa husni ibadatika lan baguse ibadah ing panjenengan. Hadis menika diriwayatkan oleh sahabat Mu'adz bin Jabal. Sahabat bin Mu'adz bin Jabal niki sing didhawuhne Kanjeng Nabi a'lamunas bi halalin wa haramin. Jadi ngalim-ngalime sahabat dalam urusan halal haram, dalam urusan ilmu fikih niku sahabat Mu'adz bin Jabal sing terkait halal haram. Suwiji dinten sahabat Mu'adz niku dicekel Kanjeng Nabi tangane. Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Mu'adz, wahai sahabat Mu'adz, ini la uhibbuka. Aku iku seneng karo awakmu." Ini maksudnya uang lek seneng karo uang liya sing api diomong nih. Aku seneng lek sangat seneng tenanan lah nih. Buatan digai-gai, buatan di apa-apa ngilambi. Ini la uhibbuka. Seneng-seneng karpe ya mergo nopo sing dilampahi sahabat Mu'adz. Mergo aku seneng ojo nganti kowe ninggal sak setiap sakwise salat ndonga Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ini sunat diwaca. Tiap bar salat sunat ndonga Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allah, ya Allah, bantulah saya agar senantiasa bisa ingat kepadamu, bisa berzikir kepadamu, wa syukrika dan bersyukur kepadamu, wa husni ibadatika dan beribadah yang baik kepadamu. Sebab uang niku kados dai Gusti Allah bahwa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Menungso jin tak dadek niku dai Gusti Allah jane tujuan utama supaya kon ibadah teng Gusti Allah. Merko napa jin menungso niku makhluk. Lek makhluk berarti kawula. Lek kawula kawula kudune ngumawula teng zat sing dadiaken kawula ngene ku Gusti Allah. Nah, ibadah niku siji zikir teng Gusti Allah. Niku ibadah pemula dan menjadi saripati dari setiap ibadah niku zikir teng Gusti Allah, eling teng Gusti Allah. Mergo ibadah napa mawon lek mboten disertai eling teng Gusti Allah, niku ibadah nggih mboten enten nilaine. Wong sholat, ning sholati gak eling karo Gusti Allah. Ketika sholat, sholati ngerambian. Keringane malah sing ora-ora. Ngeten iki sholati namung gugur ni kewajiban ning mboten enten nilai ini. Sehingga zikir niki sesuatu sing menjadi inti dari semua bentuk ibadah. Wong wae wong
berupa zakat ataupun sodako, lek didasari iling yang Gusti Allah bahwa dia melakukan itu karena hal itu dianjurkan atau diperintahkan Gusti Allah, jadi ini luar biasa. Tapi lek mboten, mboten enten nilai ini. Mereka wong-wong non muslim ya biasa bantu wong liya. Non muslim bantu wong liya. Niku kan nggih bantu. Tapi mboten didasari zikir teng Gusti Allah. Kaya ngoten niku mboten patek enten nilai. Engga pokok sing paling pokok urip niku eling kalian Gusti Allah. Nah, supaya eling niku ya ken nyebut asma-asmane Gusti Allah. Muni Allah atau alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. Mergo biasane lek lisane gelem muni dilatih muni, suwi-suwi atine muni terus, suwi-suwi atine muni terus. Ayo ngene zikrika mulano teng mriki lek mare Kanjeng Nabi sing disuwun pertama niku eling teng Gusti Allah, ya Allah bantulah saya agar saya senantiasa bisa ingat, bisa berzikir kepadamu. Bar niku wa syukrika, dan bisa bersyukur kepadamu. Bab syukur niku ya termasuk diantara bentuk ibadah. Nah, mboten enten menungso sing mboten diparingi nikmat kalian Gusti Allah. Maka wa in ta'uddu nikmatallahi la tuksuha, dai Gusti Allah, lek kowe gelem ngitung tenanan nikmat-nikmat Gusti Allah sing diwene nyang awakmu, kowe ora bakal iso ngitung. Awak dhewe saged ambekan. Niku wis nikmat saka Gusti Allah. Getihe awake dhewe sik iso mlaku, iku ya nikmat kok Gusti Allah. Wong ade mboten nglakokne nggih. Getih teng awak niku mboten saged nglakokne. Ngubahne jantung niku ya kita mboten saged nglakokne. Sing nglakokne Gusti Allah kabeh. Seluruh organ bar mangan terus iso dicerna. Niki kan sing mencerna ora kongkonane awake dhewe kan mboten. Tapi digerakne kali Gusti Allah. Tinggal lek adikku gelem ngitung tenanan ora bakal iso. Nah, syukur niku sebagai ungkapan matur suwun atas nikmat sing diwehne. Ini jenenge syukur, alhamdulillah ya Allah. Syukrika, wa syukrika. Lah niku penting. Niku diarani penting niku oleh uang syukur berarti ngajeni kalian zat sing maringi. Berarti ngajeni. Lah Gusti Allah ku seneng, lha Gusti Allah dawuh la ing syakartum la azidannakum. Lek kowe gelem syukur tenanan mesti nikmat sing tak wehni tak tambahi. Bisa jadi kuantitas nikmat, bisa jadi kualitas nikmat. Bisa jadi ditambah teng akhirat, bisa jadi ditambah teng dunya lan akhirat. Niku wa in syakartum la azidannakum. Lah Gusti Allah ku seneng. Maka berarti ngajeni Gusti Allah diwehi nikmat terus gelem matur suwun. Sami kalian lek wong ku diwehi wong liya terus kiambake matur suwun. Sing wae kan ya melok seneng. Tapi lek diwehi ditampa tapi karo gak nyawang melengos. Sing wae kan ya sedih. Iki kok gak enek matur suwun. Padahal jane ya butuh. Nah, menungso mboten enten sing mboten butuh kalian. Nikmati Gusti Allah mboten enten. Nah, kok diwehi ora syukur. Niku cara ulama-ulama khos niku diarani kurang ajar, ngomong kurang ajar. Nah, syukur niku ya angel, nggih, syukur niku angel. Mergo ngrumangsani nikmati Gusti Allah niku ya angel. Lana ya kon donga nyang Gusti Allah. Gusti, kula njenengan paringi saged syukur teng panjenengan. Nah, tiyang syukur niku isa syukur siji kudu eling riyen teng Gusti Allah. Lek mboten eling Gusti Allah nggih mboten mungkin wong niku bersyukur. Mulane sing disuwun pertama, a inni ala dzikrika. Kula njenengan paringi pitulung saged eling panjenengan.
Kalau wis eling, suwi-suwi akhirnya gelem syukur. Syukrika wa syukrika. Barniku wa husni ibadatik. Gusti kula njenengan paringi pitulung saged ibadah ingkang sae teng panjenengan. Ibadah niku angel. Luweh-luweh ibadah sing apik luweh angel. Salat niku ya angel, mboten angger wong. Buktine mboten angger wong iso gelem salat. Poso, normale poso. Mboten angger wong gelem poso. Mergo ibadah niku angel. Nah, luweh-luweh ibadah sing apik, ibadah sing ideal. Ibadah sing syarat rukun terpenuhi, sunat-sunate dipenuhi, tata krama ibadah dipenuhi. Niku husni ibadatik. Nah niku nggih angel. Husni ibadatik niku dai ulama karepe ibadah sing makom muraqabah utawa makom sing musyahadah. Niku namine ibadah sing sae. Artine lek wong ibadah telah mencapai makom muraqabah utawa makom musyahadah niku lagi diarani ibadah apik. Mergo Kanjeng Nabi nanti ditangkleti kalian malaikat Jibril sing menyaru menungso teng hadis tangket mal iman, mal Islam. Kemudian takok mal iman. Sekarang Kanjeng Nabi dijawab kabeh. Islam nopo, iman nopo dijabar niku. Malaikat Jibril tangklet mal ihsan. Menawi ihsan, ihsan niku baik nggih. Dari Kanjeng Nabi sing diarani ihsan niku anta budalloh ka annaka taroh fa illam takun taroh fa innahu yaroh. Yaiku kowe ibadah kaya-kaya roh Gusti Allah. Cara wong salat ni kaya-kaya roh Gusti Allah. Lek Gusti Allah mboten saged ditingali, tapi kaya-kaya roh Gusti Allah. Saking nemene hadire Gusti Allah teng awake kaya-kaya nyawang Gusti Allah. Ah niku tingkat tertinggi sing diarani makom musyahadah. Iku makome para nabi, makome para wali. Niku makom musyahadah. Ngono nabi wali lek kadung ibadah selalu sembarangi. Mergo sing nyang arep kaya-kaya iku Gusti Allah. Kaya-kaya. Nah, dhek Kanjeng Nabi fa illam takun taroh fa innahu ya rob. Lek kowe gak iso ibadah kaya-kaya karo Gusti Allah, ya bayangno kowe selalu diawasi Gusti Allah. Jane menungso niku bendina ya diawasi Gusti Allah. Ning enten sing rumangsa, enten sing boten. Ada yang bentino diawasi Gusti Allah, tapi kadang ada yang gak rumongso, lek sedang diawasi. Nah, lek ibadah mboten saged kaya-kaya nyang Gusti Allah, ken bayangne selalu diawasi Gusti Allah. Jadi cara salat den duwe perasaan sedang diawasi Gusti Allah. Mergo sedang diawasi Gusti Allah, salate dadi apik. Semua rukunnya dipenuhi, semua syaratnya dipenuhi. Sunat-sunati dilakoni, tata kramane dilakoni. Engko rumangsa diawasi Gusti Allah. Wong cah cilik mawon niku lek salat diawasi gurune, iki salate kan malah dadi apik. Utawa diawasi wong tuane, wis mesti salate luwih apik timbangane biasane. Lek ora diawasi wis jawi-jawilan mlayu rono, tapi lek diawasi gurune malah dadi apik. Maka rumangsa diawasi. Wangku lewat numpak kendaraan lek lampu abang ya mandek. Tapi kadang lampu abang bareng ya panggah diterobos. Tapi lek nek polisi mesti genek sing wani. Mergo roh rumangsa diawasi. Lek nyang perapatan ku enek pos polisi, enek polisi nih mesti gak wani. Tapi lek gak enek, kadang salah wani. Nah rumangsa diawasi niku jenenge makom muraqabah. Niku ibadah niku enten makom ubudiyah, wis pokoke ibadah ngoten mawon. Terus engko enten makom muraqabah,
paling dhuwur makom musyahadah. Nah husni ibadah tikniki karepe makom musyahadah utawa makom muraqabah. Nah husni ibadah tikniki disuwun sing paling akhir. Niki nuduhne bahwa wong niku dereng saged ibadah saya tenanan lek rong iso syukur tenanan teng Gusti Allah. Selama wong niku dereng saged syukur tenanan Gusti Allah, ibadahnya mesti mboten saged saya tenanan. Kadang api kadang ora. Nika urut-urutane siji, lah syukur mboten saged terlaksana lek mboten eling kali Gusti Allah. Mulane urut-urutane eling riyen terus Gusti Allah. Lek wis eling terus umume gelem syukur, lek wong niku pun saged syukur apik, ibadahe terus biasane nggih sae. Ana Kanjeng Nabi lek ngulang donga, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Rawau ngriwataken ing ati sapa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wa qolan dawu sapa Imam Hakim sahihun ala syarti sayyidaini. Sami kalian husni ibadah sami kalian wong poso. Mula lek rumangsa diawasi Gusti Allah, ngelao kaya apa gene wong ya ora bakal ngombe. Tapi lek rumangsa gak diawasi Gusti Allah, ngelak ngarepe enek es teh mawon. Rumangsa kene sing ngawasi ya akhire mokel. Ngene-ngene mergo gak ngrumangsani diawasi. Wan Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, kila denitikaken li Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayu doai utahe dene donga iku asma'u luweh den trimo, luweh den rungokaken karepe luweh den trimo. Kanjeng Nabi nanti ditangkel sahabat. Kanjeng Nabi donga sing gampang disembadani Gusti Allah niku donga pas wektu napa. Kala dawuh Kanjeng Nabi jauh paleli ing dalam tengah wengi. Mergo waktu mustajabah niku diantarane pas tengah wengi. Mulai tengah wengi ngantos subuh. Yang Kanjeng Nabi dawuh jauh paleli tengah wengi. Mulai nglilir tengah wengi. Sing pertama dilampahi lek saged donga teng Gusti Allah. Mergo niku pas wektu mustajabah. Waktu mustajabah. Jawaban. Terus wadu pura sholawatil maktubati lan sause pura-pura sholat al maktubati kang den perduakan. Setelah sholat maktubah ini termasuk waktu sing mustajabah. Mereka biasanya lebar sholat yang tentu muni. Mereka ini termasuk waktu-waktu sing mustajabah. Aku rojau ngriwataken hadis sapa Tirmidzi lan Tirmidzi wa kalanda sapa Tirmidzi hadisun ayada hadisun hasanun kang bagus. At-targhibu taikun demen bi ma ing dalam donga yukalu kang den ucapaken apa ma ing dan naumi dalam nalikane arep turu karepe ora kok donga sing diwaca pas turu lek turu ora iso maca napa-napa karepe ing dan naum ya ai inda iradatin naum ketika akan turu wakin al istiqodi lan nalikane amrih ngelilir wala dawu sapa Hudzaifatu sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuida arada ingkang kene ngarepaken sapa Kanjeng Nabi ayana yang yen sari sapa Kanjeng Nabi kala mongko donga sapa Kanjeng Nabi bismika Allahumma amutu akhya. Niki redaksine renorno yen sik teng mriki bismika Allahumma amutu wa akhya. Jadi hadise renorno dan sing bismika ya wa bismika amun. Lek sing pas hadis niki niku bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika kelawan asma panjenengan Allahumma dus Allah amutu.
amuti karepe ya turu sapa ingsun. Mboten kok amuti mati sapa ingsun, tapi karepe turu sapa ingsun. Turu sing diserupane mati. Mergo prototip kematian ku sing paling cedhek ya turu niku. Nek wong ku pengin roh mati niku contoh paling cedheke turu niku. Wong turu niku kan ora roh karo sekitare. Ora roh karo sekitare. Sing napa niku sing melek nyang sekitare ya ora roh karo sing dialami kali wong sing turu niku wae. Ketika turu sing turu ngipi apa mengalami apa sing dialami ketika wong turu apa kan sing melek teng sani kan mboten ngerti. Lah menjing lek wong mati mengalami pitakon kubur. Siksa kubur, nikmat kubur. Niku wong sing ora mati, sing sik urip ya mboten semerah. Kaya enek wong turu dhek ngipi sembarang rerna sing melek nyang sandinge ya ora ngerti. Ayo gambarane napa niku kematian. Turu niku contoh paling gampang dari kematian. Wa akhya lan urip sapa ingsun. Jadi lek nglatih napa niku Kanjeng Nabi itu ngoten niku. Ben wengku selalu eling teng Gusti Allah niku, jadi setiap aktivitas napa mawon teng Islamku dilatih enten wiritane enten dungane. Jadi tujuannya wong ku ben selalu eling karo Gusti Allah. Ben selalu eling karo Gusti Allah. Arep turu ya kan muni bismika Allahumma amut wa ahya. Bismika ahya wa bismika amut ana sing ngoten. Tujuane ku ben eling arep turu barang ya eling karo Gusti Allah. Wa ahya niku ora kok urip tapi karepe tangi. Mergo wong lek wis mati bakale ditangekne neh. Lah wong tangi kaya wong turu sing tangi geragapan, mesti geragapan, geragapan. Nggalek hari kebangkitan wong niku geragapan kabeh. Wa idza staiqadha lan ing dalem nalikane nglilir sapa wong mimanami saking turune wong kala ngucap sapa wong alhamdulillahi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi tetap kudu Gusti Allah. Alladzi zat ahyana kang paring nglilir sapa ingsun, sapa Allah naing kita. Ba'da amatana ing dalem sause dadi akan turu sapa alladzi naing kita. Wa ilailaniku maring Gusti Allah annusuru tawi gumelar. Binjing, nusurne karepe bangkit saking kematian binjing. Nah, alhamdulillah ini kan ya ungkapan syukur gitu, ungkapan syukur. Di wong lilir kon muni langsung pertama alhamdulillah. Merko ya gak menutup kemungkinan wong turu iku langsung mati kan ya mungkin ae. Wong-wong lek wis turu wis ora iso nguasani awake. Ora iso nguasani awake. Sehingga pamangkar Gusti Allah engko dibablasne mati kan ya nyala isih tangi, sing pertama kudu syukur nyang Gusti Allah isih diwehi kesempatan urip. Tujuane nopo? Uangku lek tangi turu, kok syukur nyang Gusti Allah? Ni karo Gusti Allah, kok uripe akhirnya diwehi apik. Merko ketika urip kiambake, ketika tangi langsung matur suwun nyang Gusti Allah. Lah uang iku lek syukur karo Gusti Allah ditambahi sehingga lek wis bar nglilir kok dhek langsung iso gelem syukur nyang Gusti Allah alhamdulillah niku bar niku terus uripe niku dadi penak dadi toto. Maka di awal tangi
langsung dimulai dengan sesuatu sing apik nggih niku, syukur teng Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusyur. Muttafaqun alaih kang disepakati paling atas hadis. Wa Nabi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Man taisapane wong kuqoroa maca sapa man al ayataini ing ayat loro min akhiri suratil baqarati saking akhiri surat baqarah fi lailatin ing dalem wengi suwiji kapa tau mongko nyukupi apa ayataini ing wong ing sunat diwaca termasuk sing sunat diwaca niku lek ajenge sare maca dua ayat terakhir saking surat Baqarah. Mulai niku napa? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbil alaminun kulun amana billahi malaikati ngantos akhir surat Baqarah. Ai wangsurna alal qaumil kafirin. Mulai amanar rasulu sampai wangsurna alal qaumil kafirin. Niku dua ayat. Tengah malam niku mboten mesti jame. Malam niku mulai terbenam matahari ngantek terbite fajar. Mulai masuk maghrib ngantos mlebet subuh niku malam. Nah niku tengah-tengah ini niku. Oleh separuh berarti tengah malam. Nggih, anu. Lah niku maghrib ngantek subuh niku pireng pinten jam? Pomo sakniki maghribe mulaine jam, pomane jam 6. 6 mengke subuhe jam 4. Nah, berarti tengah-tengahe. Niku berarti jam 11 bar jam 11 niku berarti tengah malam. Mulai jam 11 bengi niku berarti tengah malam. Jadi tengah malam iki kadang ya mulai jam 11, kadang mulai jam 12. Karek ningali mulai ni maghrib kalih metune subuh. Nah, iku dibagi loro. Pas tengah-tengah niku jenenge mulai jauh pun lel. Napa? Oke. Napa? Nggih mboten kudu bar napa niku tengah malam nganti subuh ibadah terus nggih mboten kudu. Nek ngati lemah ya subuh mungkin mesti kerinan. Lah niku. Mana niki wau. Jadi tiang niku lek ajeng turu diantarane ken maca dua ayat akhir dari surat Baqarah. Mergo dari Kanjeng Nabi sinten sing maos dua ayat niki sakderenge turu kafatahu nyukupi nyang wong. Lah maksude nyukupi niku dos pundi? Entene kang dawuhaken niku nyukupi dadi gantine qiyamul lail. Wong arep turu maca dua ayat ini terus bengi gak iso turu, gak iso tangi. Gak iso tangi, tangi-tangi wis subuh. Nah, dua ayat ini pun makili qiyamul lail. Jadi piyambake tetap angsal ganjarane qiyamul lail. Tapi mungkin lek bengi tangi ya kudu qiyamul lail. Iki karepe lek ternyata bengi gak iso tangi, tangi-tangi subuh. Niku pun mewakili dari qiyamulail. Ini karepe kafatahu. Nyukupi nyang wong, nyukupi dari qiyamulail. Iku sebagian tafsiran dawuhaken ngoten niku. Enten kang dawuhaken ai minal afat minal insi wal jin. Kafatahu niku berarti mencukupi dari segala bencana baik yang dilakukan manusia maupun jin. Jadi insya Allah aman, aman gangguan jin, aman gangguan menungso. Sebengkare menungso sing mau berbuat gak apik. Niku lek arep turu
Ben mau sehingga turune niku aman. Turune niku aman. Ai kafa tahu berarti mencukupi baginya dari gangguan sesuatu yang mboten saya teng awake. Ngoren enten seorang wali besar namine Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami niku seorang napa nggih? Asalnya ini ku lintah darat, contohnya Bang Plecit lah. Akhirnya taubat jadi wali. Ngomong jadi wali ku ya latar belakangnya rono, anak sing penjahat. Ngomong Imam Sunan Kalijogo, ini terus asalnya begal, maling, tapi jadi taubat jadi wali. Ini ku yang ternyata Habib Ajami ini ku yang sekarang dawakan asalnya ini wow, terus jadi wali. Nah, yang baik gadah guru namine Hasan Al-Basri, seorang ulama besar dan seorang wali namine Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri ini kuwi muridé Sayyidina Ali, seorang tabiin muridé Sayyidina Ali. Nah, Imam Hasan Al-Basri mergo kiambake muridé Sayyidina Ali sehingga sering muji-muji Ahlul Bait. Sering muji-muji Ahlul Bait. Lah zaman niku khalifahe atau gubernure jenenge Hajjaj. Hajjaj niki anti kalian Ahlul Bait. Anti kalian Ahlul Bait, seorang gubernur sing zalim. Nah, Hasan Basri sering memuji Ahlul Bait. Mergo Hasan Basri muridé Imam Sayyidina Ali, Sayyidina Ali. Nah, sehingga Imam Hasan Basri niki diuber-uber kalih pasukane Hajjaj. Arep dicekel, arep dihukum. Mergo muji-muji Ahlul Bait. Nah, mergo Hajjaj mengerahkan pasukan sing akeh kanggo menangkap kriminalisasi ulama. Ya mbae ndelik teng tempat pertapaane Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami ini muridé gadah tempat nyepi, sakniki iki guwa, tempat nyepi nggih ibadah. Nah, ya mbae teng guwane Habib Al-Ajami. Satus pesene ngeten. Aku tak ndelik nyang guwamu. Engko lek nek pasukan rene golek aku, omong ngono aku gak nyangkene, omong ngono aku wis mlayu adoh, mlayu adoh. Nata leres nggih. Habib Al-Ajami mlebet teng guwane, guwane mboten-mboten kok jeru mboten nggih, cethek mawon. Bar niku enten pasukan sing bersenjata lengkap stangket teng Habib Al-Ajami. Kowe ngerti gak Hasan Basri mau mlayu rene, mlayune nyanti. Karo Habib Ajami malah dituduhne. Sak arahku mau mlebu gua kono, tapi mbuh bar kok gua nyanti, malah dituduhne. Mangkrip pasukane mlebu rene niku, mlebu gua, tapi golek mboten ketemu. Mboten gak ketemu. Mbasan wis golek gak ketemu, akhirnya nesu-nesu teng Habib Ajami. Jaremu mlebu gua kok gak enak. Lho, sak rohku mau mlebu gua. Dadene kowe gak iso nemokne ya sembuh wong sak roh kuwi lho. Akhire pasukane padha ngalih kabeh. Masane pasukan wis ngalih kabeh. Imam Hasan Basri medal king gua mau. Nesu-nesu nyeneni teng murid ini. Awakmu wis murid kurang ajar. Wong diomongi. Lek digoleki pasukan kon ngomong aku gak nyangkono malah mbok omongne nyang gua. Jape Habib Ajami lek kula mboten muni jenengan teng jero ngono berarti kula niku ngapusi. Ngapusi. Senajan jane ngapusi untuk menyelamatkan nyawa niku mboten napa-napa. Ngapusi iku dosa. Tapi lek
enten masalah kah tujuane nyelametne nyawa wong sing ora salah niki mboten napa-napa ngapus. Ana wong tuane diuber-uber wong ndelik ya anake ya kudu muni gak roh. Nggih nyelametne nyawa mboten napa-napa. Tapi bagi seorang wali pantangan ngapusi. Pantangan ngapusi. Ya ki enggak apa jamu. Lek kula mboten muni njenengan teng jero berarti kula ngapusi. Padahal umpama kula ngapusi dereng mesti mengke pasukan ini nggih percaya. Lek pasukan niku nggih lek pasukan ini ku percaya lek mboten percaya. Mengko akhire mlebu teng riku terus nemu nang njenengan malah mboten karu-karuan. Njenengan ketemu kula wis ngapusi pisan. Nah mulane akhire kula wau kula jawab napa entene mawon. Terus kula pasrahne teng Gusti Allah. Terus Imam Hasan Basri niku takon. Mau iku pasukan kuwi mlebu nyang kono iki, aku wis kesenggol enek ping 10 punjul tapi tetep gak eruh. Jane sing mbok waca apa? Mengko pas Imam Hasan Basri mlebet, kanking jero peteng njaba padhang. Habib Ajami niku karo ndonga karo maca. Umi-umi sehingga kanking jero ketinggal. Kowe mau aku pas nyang jero kowe umi-umi sing mbok waca iki apa? Kok sampai akhirnya pasukan gak eruh. Imam Habib Ajami muni wau kula maos ayat kursi ping 10. Bar niku kula maos niki. Amanar Rasulu bima unzila dua ayat sing terakhir saking surat Al-Baqarah. Niku ping 12. Bar niku kula maca surat Al-Ikhlas kul walu akad ping 10. Bar niku kula ndonga, Gusti, guru kula kula titipaken teng panjenengan, terserah panjenengan. Ning lek saged nggih jenengan jaga. Amarga sing jaga Gusti Allah ya tetep panjenenganku selamat. Amarga niku wau enten gadis kafatahu bahwa dua ayat niku lek diwaca bisa mencegah seseorang dari bencana. Sehingga niku wau diwaos akhire dadi niku gurune selamat niku wau. Sehingga kiambae ngene. Kula jujur angsal ganjaran jenengan kangge selamat. Umpama kula ngapusi, kula mboten jujur, jenengan dereng mesti selamat. Lah niku wali bener kena diterokne. Nek awake dhewe kudu ngapusi, untuk nyelametne nyawa ya kudu ngapusi. Lek jujur orang duwe keramat ya malah akhire konangan. Ai muttafaqun alaih. Ai hadzal hadis iku kang den sepakati opo alaihi ing atase ana. Wan Aisyah talan diriwayataken sing Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu. Ana nabiya temen sune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi, ana iku idza awa idrem nalikane mapan sapa Kanjeng Nabi. Ila firasi maring lemek turune Kanjeng Nabi. Alas tidur kula lailatin ing dalam saben-saben wengi jamaah mongko ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi kafaye ngepek-epek lurune Kanjeng Nabi summa nafasan liniup sapa Kanjeng Nabi fi mai dalam kafaye pakoroa mongko maca sapa Kanjeng Nabi fi mai dalam kafaye maca kul wallahu ahad wa kul a'udzu birabbil falaq wa kul a'udzu birabbin nas tiga ayat niku. Summa yamsahun lingusap sapa Kanjeng Nabi bima kelan kafai mastatoa kelan sak mampune Kanjeng Nabi min jasadi maing anggota istatoa kang mampu sapa Kanjeng Nabi ing ma min jasadi saking awake Kanjeng Nabi yabdau ngawiti sapa Kanjeng Nabi bima kelawan kafai ala rok sing ase mustakane Kanjeng Nabi bawa jilan wajah Kanjeng Nabi yak alu akai sop Kanjeng Nabi dalika yang mukono-mukono jamaah kafei salah sama roten kelawan telu perwambalan. Enten sing dalika yang mukono-mukono yamsaku salah sama roten kelawan belum ambalan. Ani termasuk sing sunat diwoco sak jeringi turu kulau di brobinas kulau di brobil falak
kalian kul wallah kul wallah. Nah, teng mriki urutane kul wallah riyen kula untuk profil falak terus kula untuk profil nas. Nah, sing dadi masalah niki. Zahire hadis niki nggih. Karena idza awa ila firasi, Nabi ketika mau tidur wis mapan setiap malam jamaah kafai mengumpulkan kedua telapak tangannya ngeten. Jadi arep turu niku ngeten. Bar niku summa nafasa. Terus kali Kanjeng Nabi ditiup. Bar niup niku lagi maca kula al-ikhlas al-falak anas. Berarti ditiup sik lagi maca. Nek dhuwire gratis ngeten niki. Dan niki sing dadi pendapat sebagian ulama bahwa niup dhisik lagi maca. Mergo dhuwire gratis ngoten niku. Dhuwire gratis niku jamaah kafai summa nafasa baru qiroa. Nah, tujuane napa kok niup dhisik? Dari ulama ben gak padha karo penyihir-penyihir. Lek penyihir-penyihir niku kan maca mantra-mantra bariku di sebul. Ben gak padha niku sebul dhisik lagi diwaca. Nah, niku sebagian ulama. Ning kata-kata ulama mboten. Diwaca dhisik bar maca lagi sebul. Kersane angsal berkahe bacaan niku wau. Nah, hadis niki jamaah kafaihi summa nafasa. Lek dhuwire kan ngumpuni sik lagi niup. Nah, oleh sebagian ulama kata ulama summa nafasa niki dimaknani ai aroda an nafas. Karepe siap-siap niup. Kok mboten niup mboten, tapi siap-siap niup. Summa nafasa ai summa aroda an nafas. Sami kalian idza kumtum ila sholati ketika kowe nglakoni salat karepe ketika kowe siap-siap nglakoni salat lage fagsilu wujuhakum kok kok salat dhisik dhire kan idza kumtum ila sholati fagsilu lek kowe wis nglakoni salat terus wudu ayo padha karepe lek kowe wis siap-siap arep salat kowe wudu berarti wudu dhisik lage salat. Sami kalian idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Idza qara'tan kan fi'il madhi. Ketika kamu wis maca Qur'an, fasta'id lagi maca a'udzu billah. Ning karepe mboten-mboten. Idza qara'ta ing dalem nalikane arep maca. Ketika wis siap-siap maca, fasta'id billah muniyo a'udzu billah minas syaiton. Berarti a'udzu billah lagi. Riyen lagi maca. Nah niki ngoten berarti jamaah kafai summa nafasa nulis siap-siap niup mboten niup tapi siap-siap niup terus bar niku maca kul wallah kul a'udzu birabbil falak kul a'udzu birabbin nas lagek ditiupne. Nah bar niku terus diusapne awake kali Kanjeng Nabi diusapne mulai sirah wajah terus seluruh anggota tubuh sing iso dijangkau karo tangan kowe gak usah terlalu ngoyo poe sing kira-kira iso dijangkau. Ini ku Kanjeng Nabi diusapne ping tiga. Ping tiga diusapne. Enten sing ngomong maose niku maos malih diusapne malih, maos malih diusapne malih ngasih ping tiga. Enten sing maose pindah mawon tapi lek ngusapne lek nyebone niku ping tiga. Nah, tujuane niku ben awake niku dijogo, dijogo. Dijogo kalian insyaallah selamat. Wong lek insyaallah mboten kenging santet, mboten kenging sihir. Arep turu kok maca menapa niku? Al-Ikhlas Mu'awidzatain Anas disebulne terus diusapne teng awake. Insyaallah aman. Wong nyihir kan biasanya ditunggu lek wis turu. Maka riyen Kanjeng Nabi nate kenging sihir, disihir kali penyihir Yahudi sing terkenal. Akhirnya turun ayat Mu'awidzatain kalian apa? Napa niku? Al-Falak kalian Anas atau Mu'awidzatain.
Nah niku termasuk di antara ayat lah niku. Akhirnya Kanjeng Nabi niku tiap angger maos apa angger sare maca ayatan ditambahi al-ikhlas. Al-ikhlas tujuannya ben imane tetap dijogo kalian Gusti Allah. Sehingga imane tetap dijogo terus rogo lan awake niku aman saking gangguan. Misalnya muttafaqun alaih adil hadis muttafaqun alaih dan kurang lagi nyuwun napa dening kang kata guru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.